Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur, kita setangi turu kabeh. Ndak tas jalan kok aku. Iya lek ono, awakmu ket mang tak didaya iki sik urung tak ketokne iki. Sundari gawe klambi kuning le pantes kaya ngono lho. Kaya kaya apa? Artis. Sing melek iki bodo melek. Anu, tau sik du. Aku mung biaran karo adudu iki jere tas tangi. Yo tak OTW ngono tas tangi iki, bat adudu iki. Tas tangi langsung OTW. Lah padahal barang iki ndak keliru to, Du? Kok iso malah kono kok ucu li barang iki nyapo to? Ademmu ki kamera keliru lho, ademmu kamera iki. Iso keliru iki. Beh, adepe madhep ning awakmu ku lho, wayahe. Kamera niki madhep ning awakmu. Kok melek kono sik rokok kono, tapi ning kono njopo kono lho. Ketene ben ora. Ora iki mengaruhi kowe kok. Nyodo ta wae, Du. Aku njaluk Sun. Terus madhep ngene iki. Aku Sun. Ndak nemen lho. Aku sunung calon Sun. Wah, nggih tumnel jan jos ndari. Dan berseri-seri. Jane kok ora setengah kok saiki. Jane? Heeh. Kulo lur bojone sendari. Lali dua awakmu du. Lali. Walek lho. Mil. Dia ya. Kantuk, kata-kata pura dan tambah tuh semangat. Kata-kata hari ini bangga semangat lah wak. Oke, oke, siap. Kecil nih semangat. Sedang oleh duit ake. Gak apa telah oleh duit ake. Aja lebih murah ya tapi. Ira bine, kaya aku. Aku lu rubah rabi ya, yang lu mau ganteng. Bedane sing dhisik karo sing saiki apa nyelek sing dhisik rasa duren sing saiki rasa apa no maksude ibarat rasa. Kabeh rasa duren nek iki. Oh, kabeh rasa duren. Kowe enak kabeh pokoke. Iya. Nek sing mangan lho. Pahit kok. Iki lho, anggur kuwi kok aja kuwi. Ya apa iki kaya ngene iki lho. Pahit. Ya nyelek banget pahit kok. Iya kok panas tuh. Kemarin aku rajin rokok. Jangan cinta kok mak. Iki. Iki kaya soya saya pahit. Iki bakal ikut dong atas nih paling. Lah iya, kayak rupa nih hari kerikil. Lah gue kerikil bleker loh. Iku pahit loh. Iku pahit loh. Iku baru sih dipanggil. Wah kayak anak udah stop. Stoknya permen. Iki mung kok gesernya tadi sing tengah ini tuh. Nyawa. Lah urung tak tuk iku iki mung main celeng ngono. Wis iku ora lho. Wong ya tuh. Tentang sik mulak dhisik le cah bagus. Sopo tuh? Tau barang ada tak ngenteni sangate tadi. Ampun ya, ampun. Elek jere motor ilang ambunge apa, Sun? Temu di gawang caruban. Nyapa nek digowo? Kleru lho paling. Oh, itu yo kuwor. Sarten-sarten caruban lho, sapa to? Sarten. Pak Pelem. Oh, Pak Pelem. Pengasane montore digowo ngono paling. Ya kaya ngeteri mantene Risma, mantene ning Medan. Heeh. Bungku iki yo metu digowo. Angel marayanune. Heeh. Nek kok krono lek pompapes digepuk wong nek ora pas kuwi. Jrumop. Paling mek apa? Ilang anu. Setengah songo lek ngaku. Iya. Kan biyen wis setengah. Kondane kuwi. Lah sing ilang ning kono ke ketemu, Kak? Sing montor ilang. Dengan kene to, wong sing gowo dulu kok. Heh. Api kabeh lho, info ning kono. Jatah lek maling tenan terus gak mulih kok. Dulu lek ngendi to, Bar?
apa apa mak ngene iki lho. Tak dudai salin barang iki ndak gelem lho cah iki ning nggon sing tepak ngono. Rangkepan. Sudah sampai di lokasi Bolo, siap-siap langsung prepare, cari angle. Langsung geruduk tek iki lho. Kuning-kuning cerah nah kayak ngene lho. Hari ini tag Pak Wanto sama Mak Cempluk. Hah? Oh, pacul-pacul. Enggak sedem jopo nang nang kono. Tentrem toh? Nek sekolah iki ya, karo Hot malian berarti. Pacarmu ya, Du? Ketek iki ngilang iki. Iki tatu. Tatu iki. Kuwi lomba nang mantel jajal ya. Iki rokokan mung ya. Hmm. Kok iki silesmu. Ah, ngono kuwi saiki mung dadi bos. Ngerokok timpak nih. Ah, iso. Angkat dadi adikku. Iya, angkat dadi adikmu ya. Dhisik dadi adikku marah ya. Wis tak lebok ning kakakku lho. Kakakku mergo isine mek aku karo Ganong, terus tak tambah sitok. Nyapu dak kok angkat anakmu Yon. Ndak iki adik ae. Ngriwuh iki anakmu njaluk. Eh tabung. Rungono. Tas tangi turu du. Ya, nyapa apa masang kamera wis kualik. Aku to. Ju. Eh, halo. Urung mau isi batu. Wis empat. Le Sundari aku dan kelar gumun terano. Pak kan ini kalian yang Bali piro regane, Pak? Selawe. Selawe ini to. Selawe, Bos. Kategori apa, Yon? BBW. Eh, iki sik urung BBW iki step mom iki kan. Step mom. Urung lo Yon cak men iki step mom. Step mom. Nok mo. Lelek musuh aku step mom. Mbak Nan, jentuhnya Mbak Nan deh, Mbak Nan. Halo Mbak Nan. Apa Mbak? Tululit, tululit, tulululit. Nyok tengok kok. Buri. Cek Pablo, cek gampang. Jagangan sik ngono. Cek. Sik ngiro rene lho, dilik Cek nyantai, Mak. Ora apa-apa lho, bak liwato lho. Liwato lho. Cek mumpun liwat kana. Eh, jane lho, iki berarti cuman. Ono pijen ning kono, lak tak drum, lak kok bolos. Buri lah, buri lah buat nongomah gitu. Ra, lagi ni, aman lagi ni. Yo lah, bos ini pegarin je kelane pen, nak kau ni kau pacil. Jadi kan duit barang. Yo, lalu kau ni wayah sentot, tengalas, wayah tandur lagi. Duh, pot yo. Nampak. Ini apa udanan? Udanan kayak suwi, ha? Enggak konek dewi. Cek buah, lo ini kendala. Piye step? Walah, buat barbekin. Iya. Sepurane, gai. Patul-patul, biar. Sepurane, dulur-dulur fanku ya. Ha. Pes TikTokku ke Bennett. Gara-gara apa? Pornografi? Alah, mbuh kabul. Lah ya pornografi. Oh, Bali. Tanggal 3 Januari lagi kena. Ini ku wis ndak enak apa-apa. Utek wis kacau, heeh. Tapi nek napuk duit sih iso. Piro? 50. Wis lawe. 50 mang 20 mang. 20 lagi sendiri ya.
Dari setiap minggu Sun, mesti jaga. Kok iso malah awakmu edut Yoni prak wayahe Yoni to? Ya iki butuhne aku lho, Bos. Wo. Awak oh ngono ya, iya ya, nah, paham. Iko. Paham to penonton. Wis tau nglakoni to. Iya. Trike ngono, Bos, trike. Trike ngono iki data arisane bojone kuwi. Ndak ngono lho, Mak, Mak. Teko ngomah wis aku laporan kan gampang. Jawane ke brondonge ngono. Iki ora paham lho kowe. Aku wong polos kok tidak. Mergo cara kae STV. Karena apa step apa? STV lek kowe. Staples. Lah mungkin maju. Eh mun yang milik ning. Jadi ora pantes lagi. Nuke pas cuma masuk kowe. Pas iki bos. Step mau. Iya. Lek mak apa? STV. Milp. STV iki. Lah kok langsung di searching ning Google. Bakul jamu lho STV iki. Mm-mm. Dengan